cocok. Wah, lanang mau wedok. Oh.
Yen di sawang tonggo
emoh nyawang, aku is emoh nopo. Dur kelingan janjimu semono. Uma gede kiwis arep rubuh, biyen aku ranetes ke lo. Nyawang anak saya gede ragate, kowe mule lungo bayi oleh-oleh. Gara-gara mendem wedokan. Simbok-simbok waktu kuluin, kono ketan aku tukokno. Simbok-simbok aku wis gede, kono perawan luar biasa lek Pak Tamsir mang tamune saka luar negeri bilang lho Mas. Lah iya kok. Sampeyan pirsa apa ora? Heeh, aku sampe jimbleng. Jan masalah. Oh, okay. Selamat datang Mister Ultraman apa Spiderman kae Mas? Aku ora tedo. Sapa jenenge? Rene Mas, Mas. Sik-sik kenal lah, kenal lah. Aku pengen kenalan kok Mas. Jarang-jarang kok ngene-ngene iki. Aku demen. Lah ora umum. Masalah. Iso basa Indonesia apa ora Mas? Praiso omong. Basane ora Jawa, basane. Pak Tamsir lak tamune luar biasa. Nggih. Sik Pak Kadir ilang. Jan kloyong. Sik. Delokan keringete, delokan keringete apa? Nanik roh ki demen Mas Eko. Alah. Kadok mana tak dudoi. Nanik ki ra ukur senengane ngono aku. Mas, bukaan to Mas, Mas. Tak roh to. Dayo ganteng lho. Ganteng lho. Sampean mang rene golek iso apa? Nani, nani apa? Lho, ming dudu. Masalah, ya ngadeg rene. Joget karo aku yo. Joget lho. Di syuting iki dunia lho. Engko sampean digolek kancamu, engko sing sapa kae? Spiderman kang goleki sampean. Ayo joget yo. Iki Pak Kadir. Sik. Iki mang terbang lho ya. Hah? Iber iki mah. Ora gampang wong jodohan sih, kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mendemmu, apa bojomu kok pakani watu. Tak nyambut gawe